Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi channelnya Mbak Iti. Nah teman-teman, ini masih banyak yang rewang. Nah ini lanjut makan siang. Dan ini masih banyak kegiatan ya. Sayuran lagi donor. Ya Allah, kok ikut mau mumet belanja orang tadi-tadi. Tuduhnya sejakat nih wajan. Hidup nih. Ya lawe kur kaya ngene iki. Wis kentang lek dipenakne. Nah, heeh. Nah, luar kunduman ngono kuwi. Iya, kupingnya aku kunduman. Oh iya iya, iki sayur iki lho. Ki ning wajan. Apa mbo? Ning anu. Apa kuwi? Gencis. Sarden. Heeh, sarden. Wis kentang do dipenakne. Saeneke wong urung anu bleh pitik. Iya, iki nang gowo ndok iki. Pitike jengko sore. Sak-sake dhisik. Lah iya, wes yang penting anu. Wolu. Saya 8 kilo, gitu semangka nih. Tolong dulu dong. Ganti sih ini mbak Nasi. Ya. Lem buat sebutnya tak buruk dulu nih. Kek ayo. Lah kok malah ada orang kayak ngadek. Kek sing opel lombok mau tak nih respon tapi. Asli enak terai buar dengan nunggu seger. Kena yuk. Kayu Emi mau celui. Yang dia mau. Ya, ayo kita makan bareng-bareng. Nah, ini masih lanjut nanti bikin kemilane nggo sing yasinan ki gedange mbruwanang ke Mbak Nung lagi ke pasar cari kulit lumpia ya. Kayak iki engko salok dingenge nggo gawe lambang sari sesuk. Jan iki ngantek meruwingin tenan lho gedang. Gedang super. Yang berbawang, yo. Mumet yuk kit. Saya yang kesel eh. Nang Lis, nggak ngatek Lis. Iki nyicel-nyicel sesuk arep gawe lembang sari isu-isu. Dadine iki wis di suwiri dhisik. Duh, Mbak Nate malah mempeng mangan pelem petenge mules kok. Kita ngi mam. Seger kok sayure jare. Ning wajan hidup neh sayure. Delok mangkoke tak cidhuk neh. Wong isih sejagat tok sayure kok. Iki cek kebak iki. Iki yo sing pokak bareng. Heeh, aku nganu oblok-oblok wingi. Enak kok yu. Di dua kabeh ora apa-apa. Enak. Mbah Siwo karo Kakung cek do salat. Aku tak menghargai kancane tak baturane makmu. Oh. Lho toh ni barang kayak orang kayak anu. Hei ton, Mbah Siwo mau di. Ayo Siwo ini dintainya. Kayak batur yang beri nyepuk kan. Lihat di bapak, cek sholat. Oh, ayo ton. Ton ini nara dimbu ya poisin ya. Jukuk dewer ini. Nah, cah cili-cili juga kesini. Ya wih ngarep mu. Ton ini urung karep kok, maknya serah dawan kamu. Nah, ini saya juga mau makan. Suwi ramangan kelupan, karo kelupan. Dadi warek yu. Saya mawon, ditunggui. Mbok ge. Muni sapa ge? Bangun. Lah yuk kita ora semangat. Ya, Mak, tenang banget, Mak. Ini juga fotonya syuting. Apa?
Nah, pada makan semua. Mbah Siwo sendirian keri. Bapak nah, kong, mam kong. Kayak mulai tak baturi, kok rara hap nih rara baturi. Nyata bapak anak-anak. Sinilah diri jal. Oh, cek sekolah deh. Lek Tony juga udah makan. Udah makan semua. Iya tandang gawe. Ngenteni adem. Apa yo kok iso nek coba iso. Njo penak. Oh lagi sinan kok kaya gula. Urung kok dikek gula. Iso apa cah ning marahi maune iki kaya kok kaya ngene ngerti panganan. Engko dadi enak lho yu. Dadi enak. Dadi tempe. Cari siwa tempe. Kulit lumpia glepung. Kulit lumpia lho wong gawe anu piscok. Sing nembung ki mau kepiye? Lumpia kepiye? Gek mangkana aku ki wis dadi lumpia-lumpia mungkin aku yo mok, aku yo mok. Ya tapi nek dadi piscok ya enak. Lah wis dadi kaya coklat aku ki mah. Oh, kok goreng dhewe? Kayak tepung. Ya Allah. Undul lombok nggone dulure. Nggih. Ini ya duseng. Oke oke. Matur nuwun. 3 kilo ki enak. Apike gek njaluk gek sakmene. Wong enak. Sesuk duseng. Mambengi dikongkon. Gawane lomba apa gek terus karo pek dhewe ijo. Ya. Nah gek mam, Mbak. Eh mam. Mbo. Nah ini godhong budin juga bayi. Gek terus apa? Aku wis kadung golek kulupan tapi nek pecel ki enake ya kulupan ngene iki ya. Anu apa iki jenenge sawi, genjer, terus anu bayem tambah cambah. Wis pas iki untuk anu iya engko dilar. Wis iki hargane bumbu pecel kayak wong-wong. Aku ki anu, Mbak iki anu gorengnya jadi bareng nek ya. Ora.
Oh, iki sak irise arep botol arep tak. Lah iya. Aku, mama aku kene tak payane dhisik rong ada. Lah aku genti keri, lah aku agek entuk sak ada terus mama mriyang kae, enggak sido. Wis tak irisi padahal. Iki tak jiko nggo mecel wae. Heeh. Nek kuwi urung tak irisi. Anune cepak. Heeh, iya. Ini mau nyambel pecel wis tak cepak-cepak nih. Kayak iki salok dong gawe. Anu. Wis cok. Wis cok iki nganu ya ngirit gedang ya. Heeh. Sing ngeras seneng kok digoreng ning anu, gedang nganggo tepung. Seneng enek iki. Oh iya. Dari tadi wirawiri ngurusi ning mburi, kayak terus iki aku arep nyampe nang amanah nggo Kakung ya. Dapat amanah lagi, saya baru sempat ngambil semalam ngirimnya ya. Nah, ini mau saya sampaikan ke Kakung. Ning ndi yo Kakung? Goleane. Jong butine kageker sesuk nggo kulup sore yu. Kanca lele, ku karo lalapan barang. Ya iki kulupan sing dienggo anu pecel wis cukup ya paling ya. Ku karo golekne gandul, karo cambah barang kok. Iki wis. Deplok-deplok. Aku ki golek Kakung lho kok urung ketemu ning ndi? Kong. Arep nganu kok ning ndi Kakung ton? Oh. Gunting arep apa? Gunting dua santai. Oh. Ya wes guntingan dhisik kok gak tak nganu. Nun. Urung. Ya bar guntingan kok gak tak anu omongi. Gunting. Lek to ni kegiatane recah cilik-cilik. Tante ini kene kok aku menggah-menggah ket mau munyer wae. Leren dhisik. Nek to nik lamben, Yun jelwi Kakung kan rene, Mbak. Kakung rampung urung ke monganmu. Ukuran nganmu. Ukuran sing kume sing. Iki lho kok ndaleh iki lho. Susah lho padang. Lho kuwi Kakung kok ngene kok. Sing golek potenge dhewe sak urung iki mong. Heeh. Ina darane ndek. Kakung mari hidup kene iki dapat amanah lagi. Ini harus saya sampaikan semalam ngasihnya dan ini baru sempet ambil. Ini sekian sahabat online anu yang kasih ya kok Jakarta mau kenalin dengan Facebook online mudah-mudahan diberi pahala oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan juga sahabat online ditambahi rezekinya yang banyak. Saya terima kasih, tidak bisa membalas apa-apa, cuma Allah Subhanahu wa taala yang bisa membalas. Terima kasih banyak. Iki enek ketok ora ya, Ton. Ya dhewe, Ton. Oh, ketok. Ora ketok, Ton. Yes, muka-muka iki isone gundungane muka-muka ketolong nanti rezeki yang melimpah. Iki palinge jarine nggo tambah-tambah kehamilan ngono. Iki sing tau ngetek pas nang rumah sakit karo Kong. Wong kan di Bekasi ke Jakarta lho. Bunda Kristina sapa ngono. Alhamdulillah. Koncone Facebook. Iki bareng tambah rezekine. Amin ya Allah. Paringi dalan gamblang ya Gusti muga-muga dijembar kuwi padang gure. Itu sebagian di infakne lho, Bu. Bagian di infakne masjid to kono. Yo portal anu nggone kene kan ya. Wis alhamdulillah rezeki iki yo yo sebagian untuk diinfakkan, sebagian untuk kita. Nanti untuk tambah-tambahan alhamdulillah terima kasih banyak. Ini kita hanya mengucapkan terima kasih sepanjang lebar sebanyak-banyaknya. Ora iso mbales apa-apa sing bales sing kuwasa. Muga-muga sing maringi diparingi keberkahan. Amin. Amin ya rabbal alamin. Lek to ni karo Kakung ki mau pas isik do menyendiri. Ya wis Kong di rumah Kong. Aku tak lanjut anu apa kuwi baturi wong rewang ning mburi. Alhamdulillah. Siki sing rewang masih banyak tenan, terima kasih banyak, pokoknya banyak dukungan bantuan kabeh do menolong, pokoknya enggak di dunia maya enggak di dunia nyata semua sayang almarhum ya. Wes cantik lho.
Lah kok yang ini aku mau agak omong-omongan aku kok wis balik ayu men. Oh njih kok iki to mrica. Arep kanu rela tenan. Wis ya iki saya tutup dulu videonya. Iki sik rubes sepol gawe kemilan gongko bengi. Iki didukung karo kabeh ya iya. Alhamdulillah matur nuwun. Mau takon gilingnya raleh cerewet enak di deplok uno. Iku nggo kemilan. Kadang kacang. Pitu pewalu uno lo. Pitu gitu gilo. Bohong cina sing pesen nak. Orang kafe. Wis kui wae ngono ya orang kafe. Lang apa? Lah ada nih butong kau mangan. Dah anu nih pokah picok ya. Picok. Lata tinggal nyapiran bos dia mas. Lata tinggalnya aku kocare. Gaya. Picok, kacang. Mbah kira-kira nang dhewe aku gur manut. Apa? Piyo? Lilin. Lilin iki ndi, Bu? Ya, Bu. Ning kono ya kan kayane yo an yo. Meja kono. Kayak on campur plastik-plastik kuwi. Ki sik njagongi daya. Saudara pisan, masih banyak tamu yang datang.